PDX Garuda Wisnu Satria Muda. Selamat menyaksikan.
Oke, sama menika tari Gedruk GWSM Pak Jo. Piye ora kumanan mik? Ya wis, endi iki mike? Nah. Mobilnya menika garapan musik anyar GWSM. Digawe klasik-klasik tapi tetap gayeng. Jan yo gayeng nyampleng ya Mas yo. Bener. Menikmatine. Iki judulnya lagune Asmoro Rondo. Asmoro Rondo isih cewek lho. Iyalah masa Allah. Asmoro Dono. Asmoro Dono. Iya, iki ngasih keceplosan iki. Saya seneng rondo apa iya? Woi ra trimo ke Mas yo. Nikir. Ane aku seneng rondo kowe kepiye cemburu. Iya, ora apa-apa kok ora apa-apa kan. Ya Allah wis Berat janjane ya, Mas, yo. Heeh. Ki wong wedok jan angel kekarepane arek dipiye-piye kadang ora tau kebenaran Pak Jo. Iya cemberut Oh, kayak. oh. Wis mancen yo coba. Yo coba. Urip pisan menangka coba ki yo Sania. Sania kuwi angel Seratanane jan ngwangil. Nggih, mbok pilih menika babak ingkang nomor 3 saking GWSM enten Regedeknya Indonesia Iya. bersama Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda Pak Jo. Nggih. Nggih, menika enten rencang-rencang, enten Mas Nemo, Mas Mas Luki, Nemo. Mas Yul dan juga teman-teman. Iya. Bareng-bareng Mangayu Bagyo ngerameaken acara wonten ing siang menika dalam rangka Gelar seni budaya, Nggih, gelar seni budaya memperingati kemerdekaan Indonesia. Leres ingkang kaping 8 tahun Mas yo. Nggih. Ki janjane pintere wong biyen, pinter-pintere wong Jawa. Pripun to Mas yo? Ha nalika jaman semono ki londo teko nggawa bedil, nggawa brem Pak Jo. Gowo bedil, gowo Iya. Wong Indonesia ki ora ndek apa-apa. Iya. Modal nang alas ngetok pring dilandepi akhirnya dadi bambu runcing. Heeh. Ha sakmenika iki londone gek dipun paringi pasugatan ana kesenian jatilan. Iya, dipilut ke go jatilan ya Mas yo. Bener, iki ceritane londone dihibur nggawa jatilan. Nggih. Nalika londone leno bedile didelehke lah para wong-wong desa, wong-wong Jawa jaman biyen ditodongake marang penjajahe nganggo sing jenenge tombak alias bambu runcing. Bambu runcing. Akhirnya londone wedi kabur, akhirnya Indonesia merdeka tahun 1945. Ya, Alhamdulillah ngantos dinten iki wis kehitung 81 tahun Indonesia merdeka. sangat bersyukur sekali ya Mas yo. Kita wis ora menangi zaman biyen ya Mas yo. Ki wis Wah, merdeka. yo. Kamulian ya Mas yo. Tetunggu maring Gusti Allah ingkang Maha Betul. Kuwasa. Tetap tasyakur ya Mas yo. Syukur. Nggih. Nggih. Zaman biyen iki apa-apa rekoso Pak Jo. Iya. Arep mangan rekoso. Nggih. Lho arep perno-perno arek obah polah ya ora iso. Iya. Mergo Indonesia urung merdeka isih dijajah londo. Iya, pendidikan yo isih kangelan ya Iya. Mas yo biyen. Biyen ki ana zamane diadu domba. Iya. Megano Indonesia iki tekan saiki kadang isih ana sing kurang maju mergane biyen bekas penjajahan. Nggih. Andai kan kok Indonesia biyen urung tau dijajah iki mesti wis maju kaya negara-negara liya. Iya. Nah, saiki tugas awak dhewe wong-wong sing berbudaya kuwi Nggih. kudune nguri-nguri ngenalake marang sing nom supaya besok menjadi tongkat estafet Nggih. memperjuangkan kesenian Indonesia. Iya. Indonesia ki rame, terkenal orang mergo makanan tempat wisatanya tapi juga kebudayaannya. Kebudayaannya keseniannya juga ya Nah. Mas yo. Yo saiki dilanjut Nggih. campur sarine Nggih. dipun paringi lagu Dadi Ati. Dadi ati yo Mbak Sania Iki ben bose. dibawani karo Mas Bambang. Mas Bambang, yuk monggo Mas Bambang dipunaturaken. Iki kalau dibawani sing gedruk ben ambegan. Nggih, sekedap Mas.